Lah piye to? Liyane kuwi enek lho. Lah kaya ngene yo. Kok kaya ngene kuwi kudu terima ndek mbok kaya aku. Oh, lah bocah ki ora arep kok ala tanpa rupa. Wis ala tanpa rupa. Kuwi tak kaya ngopo? Kaya lembut aku. Wis ala tanpa rupa. Iki wong petelek iki mbokmu kudu mbok ajeni arep dadi kaya ngopo mbok ajeni. Iki beda mulan aku golek mbok sing kaya ngene nggo kowe. Piye, Pak? Ngadeg sik. Ya. Piye, Pak? Umume, Pak, yen wanita ki jantunge ning endi? Jantunge ning kene dada. Dada ta mesti. Kuwi jantunge loro. Lho, kok jantunge loro? Ambekan sing obah biasane apa? Dada. Lho, iki ambekan dadane. Heeh. Ngisor kuwi ya nek jantunge sentuk. Iki kudu jantung. Apa kuwi? Rempelok. Rempelok. Atine ning ndi? Ati pekok ki. Ati ki ning kene. Lah rempelone mlumpuk ning kene. Apa enak ati karo rempelok kok misae adoh. Lah ususe dawa. Ususe dawa. Ususe punjul. Iya. Bu, piye Le? ngaturaken sungkem pangabekti, Bu. Iya. Ya anakmu sowan. Sowan kene. Bu. Mulih kang endi? Kang endi kowe? Sangka dolan ki mau jajan, Bu. Jajan apa? Cilok. Tak jajan cilok. Lah kok ning omah ra mbok paringi cilok ngono. Cilok ibuke isih dikum. Lah cilokmu ku ndi Le? Kene, Lah kowe ndek cilok dhewe kok njaluk ibu piye ta? Kowe enek cilok ora ndelok. Yo kan tekan kene. Tekan kowe yo duwe cilok. Ora duwe. Oh iya. Tak cilik kok nganggo bilang kon iki. Bu, Pak iki matine kapan? Kene. Wong bar mulai dolan iki lah ya kudune salen-salen sik ben ning omah ki rada silir-semilir penak. Ya, kana. Ayo. Kene. Aku perasaku wis ra penak iki. Munggah. Surep foto pita. Kowe iki dapukamu apa? Iki yen kesel engko. Engko surep. Surep Toto Pitono ananging negaripun tita ingkang kaeka adidasa purwa. Eka sawiji adil luwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Kose. Apa enek dalang kok? Dalang ki beda slogane. Oh, dalang ki dalang resmi kaya Pak Lair kuwi. Nah, madhep kelir, madhep tebok. Dorok. Urip Toto Pitono. Lah kene wis entek kok. Dadi tak jaluk ngarep tanggo ngeslot. Ora pareng ngono kuwi. Dembe. Ayo dandani sik. Kene Le. Ayo kene. Alah gandreng-gandreng dhewe segede tadi. Salin sik. Salin mi. Iya, salin. Salin. Dibuka. Waduh. Wah, olahragawan, Bos. Olahragawan. Binaraga. Coba binaraga. Lah kok disalini mbok iki meneng. Mosok kathok ya diuculi ya. Pak Polisi lapor. Pencabulan di bawah umur. Lah iki ne yo. Apa sih? Mbak. Piye? Jabang bayi. Ditangkap Yayi Bonsari nek kaya ngono. Lah iki yo kelakuane ibu kok. Lah wong jenenge Salin ki kacokmu benakno. Apa? Isah lho. Isah. Oh tibane yo duwe lho. Pak, aku ki anakmu, aku salah opo luputku opo, Mbok? Lah apa nek buki yo jenengan aku karo pae ngene tutuk. Lah ya karepane. Kene. Oh, lo binaraga bos iki. Iya binaraga. Ya binaraga yo. Itu buktekne. Coba binaraga. Waduh. Oh. Lah. Waduh. Lah kok mlentong